Petak to. Oh petak. Oh berarti nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Cilikane kuwi rada ora resik njur rambuté kena tumondur petakan. Oh petak. Oh petok. Petok Mas. Petok ki kowe petok. jare gitu. Petok ki kowe. Petok ki goblok ngawur ya. Mas kuwi asmane ketua panitia lho, Mas Petak. Petak. Oh, Iya kuwi Mas nganu kuwi Mas. Petak apa petak? Amin Sucipto kuwi Mas Petak. oh Mas Petak. Bener to petak ya. Mas Amin Suyitno Sucipto. Sucipto Nggih. alias Nama Petak. bekannya. Petak. Petak. Heeh. Pun bilangane nggih Mbak Lisa? Siap. Nggih. Tunggaling lagu rumiyin, mangke terus lagu-lagu yang diminta apa? Monggo. Oke. Ayo. Menanino. Aja lali marang aku iki yo kang mas kali nandang susah sopo singan jeni Jos. Say